ku selamat datang di pusat karya ini saya punya burung gak iso kuk wes tak panjing gone sasmo channel mas sasmo channel sampai partai 2 tetep gak iso kuk kawan menji tep <gul> Hai hmm. hanya mencitep toi kawanku pi ini Haidangnggoni Mas Hai sasmo channel Hai Cook sampai pentellu lo kawan Hai lagi nggon ku kuke orai -oh pancing barang wis ora kego. Ngguyu dhewe kan. Krimanji tepe. Terus piye iki solusi iki piye? Ampre cukup. Copy sense lah lah koe ora umum. Nek iki gak. Wis ora kego iya kawan gini, ngata si burung singka iso kuk gini. Ayo, dang kuk. Pisang ini aku. Iso gelam kuk pisang ini. Terkukuk Tak pancing Nggak swaraku dhewe kawan iki Terkukuk kuk pisane aku gak binglu iso pisan ya warahmatullahi wabarakatuh iki belah manuk <laughs> Ayo manggung terek kok kok belem kok tak gekne buceng kawan Manuk kuwi tenan wong kok pisane kira-kira wis tak petri kok manuk iki Mana woy, gelom kuk pisah tak petri malam. Woy, tak petri. Na igai, njitep eh. Ayo, muni wong, letra. Jaguat na Iso kuk ping tak petri. Eh. Ayo, terkuku. Kuk. Terkuku. kuk, ngelek kuk keping telu iwadi malangka, anu kawanku jadi tak buat kuk pisana kuk pisana ragu lemo tak keping telu, lemo hmm. hmm. wes diubah-ubah ragu keguh, kawan diubah-ubah ragu keguh si pancing iya keguh diubah-ubah iya gagu keguh weh, biye gini ya muni trukukuk kuk, kuk. apa mungkin ya pak serusia ya iso kawon ya mungkin manuke iki wis mungkin manuk kok wis tuwa kawon apa ora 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 jadi gak esok terkuku kuk Ter kuk Ana ah, paganjit apa kawan? Mana we eh, manakku? Manukku tak pancing. Nggae swara piye pancinge? Beda garuk manuk emas. Sasmo Channel kak iki si pancinge wis kaku-kaku. <gulia> Lek yo Tak pancing barang gak glomku. Robot manuk iki therah. Ayo ndang muni. Trkukuk. Trkukuk. Kuk. Wah, gini lho. Repot kawan. Punya burung. Gak bisa kuk. Itu paling sedih. Paling menyedihkan ya. Eh kawan. Saya itu misalnya mau kuk sekali saja. Rasanya itu sudah lego gitu loh. Jadi ini balas. Dipancing barangnya surah kegoh mek. di tetap saja eh tanguni nih terkuku kuk terkuku -ku -ku -ku. nah oke okay, kawanku sekian dulu <coughs> maaf sekian dulu video dari saya Sampai berjumpa lagi video berikutnya. Oh ya, yang barusan mampir di channel Pusat Karya atau yang barusan menemukan channel Pusat Karya, jangan lupa like dan subscribe. Yang sudah subscribe, saya mengucapkan, mengucapkan banyak terima kasih. Mudah-mudahan Anda dilancarkan rezekinya dan di dan damai sejahtera. Bersama keluarga Sehat selalu Sekian terima kasih Matur sun sahabatku semuanya Da Manuku ga esok